Gusti Rasul nate disuwuni pirsa Kanjeng Rasul menopo kata-kataipun amal ingkang saged nglebetaken tiyang teng swarga. Gusti Rasul dawuh husnul khuluq wa taqwallah. Loro, sing siji bagus kelakuane, nomor loro wedi karo Gusti Allah. Niki budi pekerti sing sak niki pun awis-awis. Rabu jamaah sedaya ingkang minulya, nek dieling-eling buyut kula panjenengan pun boten wonten mbah kula panjenengan nggih wonten mriku, kadang tiyang sepuh duka ibu duka bapa nggih sampun ngrumiyini kula jenengan. Nek sakniki zaman kurun mangsa urip kulo kali penjenengan, mangke sak wekdalipun nyedhetes tiyang ingkang nusul dateng kesepuhan duka minjang nopo. Mula sing dadi kudu dados pepenget kanthi kulo penjenengan sak durunge sedaya niki dumugi wekdale kulo jenengan wis duwe sangu apa, wis toto-toto apa, niki sing penting. Pun kula aturaken wonten jumah ingkang ajeng, Gusti Rasul nate disuwuni pirsa Kanjeng Rasul menopo kata-kataipun amal ingkang saged nglebetaken tiyang teng swarga. Gusti Rasul dawuh husnul khuluq wa taqwallah. Loro, sing siji bagus kelakuane, nomor loro wedi karo Gusti Allah. Niki budi pekerti sing sak niki pun awis-awis. Enek wong tuwa mlaku ning dalan dhewe numpak sepeda motor, syukur gelem mandeg tindak pundi mbah, monggo kulo dereke. Zaman Kanjeng Nabi anjurane kados ngeten. Zaman sakniki ana wong kaya ngono mboten nenten. Kadang dinuntun malah dibanterake. Wis pinggir jegongan tes udan, isik banyu agung, wis ora metamit dibulai ruwel nyiprata karuan. Iki jenenge wong sing ora duwe tata krama, ora wong sing bagus kelakon. Kadang nganten sing takon kali kulon, bagus kelakuan ini ku pripun contohnya. Ini tak kanan ini. Alepata bapak taba apa apa min patamata patata min tumamu apa? Nah ngene iki apalani min patamata patata min tumamu yo kaya ngono wit malah aku dimatan-matani beneran yang pamane khusul khuluq mboten-ngoten min patamata patata min tumamu mataku ngono malah matamu. Alepata asin tu masuk. Nah, kaya ngono kuwi. Nelang ngasok-ngasok ke. Dadi wong husnul khuluq niku gawe lega, gawe penak ngregani karo wong liya. Sing ana kelakuane wong sing gaweane gawe gelong gawe loro ati karo wong liya. Sopo ae?
niki jenenge wong sing ora apik kelakuane. Mila wong saiki mbek wong tua mbek wong liya wis dianggap sepele kabeh. Mbek bojo, mbek anak wis dianggap sepele kabeh. Anak senajan anak tetep dhe'e ya menungso padha karo dhe'e. Ya duwe ati saloro. Ya duwe bau iso kesel. Ini kadang-kadang sesuwiah-wiah. Mula ngantek ana wong tuwa mlebu swarga gara-gara nenek lunga, nek mulih kok lunga niku mesti nggawa oleh-oleh permen. Mergo mikir nyenengke karo anake ning omah niku akhire dadi dalane mlebu swarga. Para rawuh jamaah sedaya ingkang minulya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih pinaringan umur, mugi-mugi umur panjang. Sregep ngibadah, istiqomah, sehat wa afiyah, kata rezeki halal barokah, binjing dukonjing nopo, saged ziarah Mekah teng Madinah. Allahumma amin. Ya Allah, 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 ya jamaah sedaya ingkang minulya. Bon baburonan iki mun cekap kinten sandhawis kula matur kathah. Mboten kula bangsuli malih. Muga-muga cuma ngajeng mangke mun paringi lerem nggih. Amin. Sing ning rumah sakit muga-muga paringana panjang umur. Amin. Mangke mantuk dene kersaning Gusti Allah panjen umure tekenan tulisane panjen sak menten ora mergo corona anjen mergo panjen garise umur sak menten muga-muga paringana husnul khotimah sing nyambut gawe mbok dadi apa ae muga-muga paringane paringana berkah ingang omah-omah muga-muga paringana tentrem. Nek cara arepe sakinah paringono mawaddah padha senenge sing wedok seneng karo sing lanang ya butuh seneng karo sing isih padha butuhe padha senengi niki maknane mawaddah. Muga-muga warahmah, warahmah niku nek cara Indonesiane maknane sayang. Nek cara Jawa apa? Apa? Mbah kuwi aku dirawuh dening. Maknane sayang niku mboten mentala nek ngantek wong liya niku, sing liyane niku, tiyang liya niku niku ngalami lara, ngalami mboten sekeca. Niki maknane sayang. Kaya sampean nemu kucing ning dalan gering kepengin ning tengah dan malah tongok-tongok ana motor ana motor ana mobil liwat malah ora ngelgewo sampean kober to sampean mantek niku kucing dileh di nggirke nggih niki mergo sayang sampean karo kucing ngoten niku lho kula maksude. Nek wong omah-omah nek wis ora nemawadah
sing jijik seneng nek siji wis ora. Ayo sakinah kondi. Senajan jijik senenge padha senenge ning ora ana rahmai. Ayo padha ae. Amu-amuan jijik seneng tapi kepruk-keprukan. Mergo wis ora ana sayangi. Mulane isine genep cagake wong omah-omah tentrem loro siji mawadah loro jenengane rahmah. Nek cara wong desa mawadah niku maknane dadah, rahmah niku maknane omah. Angger wis di dadah duwe omah ya tentrem Allahumma.